Ayo, minggir, yo. Ayo.
belalang kupu-kupu siang makan nasi kalau malam minum susu. Susu kental manis dicampur kelapa muda. Adik jangan nangis ditinggal bapak kerja. Suku-suku batok-batok elo oleh payung bodong. Majendit lele bahu wong mati ora uga yen opah medeni bocah yen duwe
Gandrung, gandrung. Wayahe, wayahe. Gandrung, gandrung, gandrung. Wis apa dik? Iki piye, iki piye, dik? Wis apa dik? Wis apa dik? Iki piye, iki piye, dik? Wis apa dik? Ayo, Bu, ayo, oh, oh. Iya, iya, iya. Iya, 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 iya. Ayo, ayo, ayo. Putar, putar. Oh ya, oh ya, oh ya, oh ya, oh ya. Yes,
Jun, Piye, Monggo, Pak Mbak? Ju. aja ngantuk ya. Ora. Orang ngantuk, orang Ya upama ngantuk wong bengi ya umum iki ya, Mbak ya. Iki karo ngenteni noto ambekan. Nggih, Mbak. Monggo, Mbak. Tak sirepe engko men do ngantuk. Ya Disirep. Lah iya do ngantuk terus makhluk-makhluk alus sing ana kene iki engko gampang liar mlebu. Masuk. Masuk. Lagi makhluk-makhluk iki ya akeh sing arep melu. Oh ya, iki makhluke sing siji nang kene iki makhluk iki ya. Engko nek ora manggon iki anane ming 10 apa ya ta apa 8. Engko nek ora manggon men melu aku. Iki sing loro nganggur Mbah iki ya. Nek melu aku ning bayar, gandeng makhluk aluse ora duwe duit ra sida melu. Ya, Mas Agus iki palaran. Yo Mas Agus yo. Ya. Iki kanca wiraswara direwangi ben gayeng, ya. Mingkar mingkur, ya. Golek larasan. Jopodo nika. Slendro Mas Agus. Ora wi. Yo, Nah, niki Mbah, niki. entrane ngono kuwi. Cepodo neka. Ora. Yo, Iki dadi. Monggo, Pak. Bekas kakung kok ya. Ingkar mingkur rengan yo Iki ana prajurit sebelah sepapan wong. Jangan ngaku kowe prajurit saka ngendi wae.
Oh, ya. Ayo Cirebon. Ayo. Awas.